صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا innahu la yuhibbul mu'tadin. Inna rabbakum sak temene pangeran sira kabeh. Sak temene pangeran sira kabeh iku Allahu Allah. Allah iku allazi kudzat khalaqa ingkang menciptakan sapa ladzi as-samawati ing pira-pira langit. To sistem langit utawi langit. Wal ardolan gawe ing bumi fi sittati ayamin ing dalem 6 pira-pira masa utawi nggih masa fi sittati ayamin ing dalem 6 pira-pira masa min ayamid dunya saking pengandian masa dunya utawa napa dina dunya masa mon masa ngene paling literal fi qadriha tegese ing dalem kadare ayamid dunya lianahu krana sak temene kelakuan iku lam yakun ora ana sama ing dalam kono-kono panggonan. Subhanallah. Lianahu krana sak temene kelakuan iku lam yakun ora ana sama ing dalam kono-kono panggonan apa samsun apa srengenge. Walau sa'a khalaqahunna fi lamhatin. Walau sa'a umpama ngersakno sapa Allah. Khalaqa mongko menciptakan sapa Allah guna ing samawatan ardh. Film hatin ing dalam sak kedepan atau ing dalam sak kilatan sak kedepan. Wal udulu tay pindah anhu saking khalqu film hatin. Pindah sangka gawe sak kedepan kok nganti gawe butuh wektu 6 hari. Li ta'limi khalqihi. Wal udulu tay pindah anhu saking khalqihi na film hatin iku li ta'limi khalqihi krana ngajari makhluke Allah. Ngajari at-tasabbuta ing proses sithik-sithik ini tasabbut ing sithik-sithik utawi ing proses bertahap no tasabbut at-tasabbuta ing bertahap utawi ing proses sithik-sithik sumastawa alal arsi mongko nuli istiwa sapa apa ana sing maknane manggon ana sing maknane munggah alal arsi ing atase ars. Wa utawi aras fil lughati ing dalam lughat iku sarirul mulki iku napa jenenge singgasana kerajaan. Sarirul mulki iku singgasana kerajaan. Atau sampean waca sarirul maliki iku singgasangane raja. Raja utawi kerajaan. Istiwaan kelawan munggah utawi kelawan naik yaliku kang patut apa istiwa diiklan Allah. Yuhsil lailan nahara yatlubu hasita. Yuhsi nutupi sapa Allah utawa ngilangno sapa Allah. Ngilangno mawon netral ya. Alaila ing bengi. Ngilangno annahara ing rina. Mukhaffafan diwaca kelawan takhfif yuhsi lailan nahar. Wa musyaddatan lan den waca kelan tasdid. Berarti yuhsil lailan nahar. Dadi boten yuhsi tapi yuhsil lailan nahar. Ayu ghati tegese nutup sapa Allah kulang ing saben-saben suwiji mingguma saking lailulan nahar. Bil akhari kelawan sing liya. Subhanallah. Yatlubu hatitan. Yatlubu ingkang nuntut utawa ingkang mengejar apa kulun hu ing kulan akhir maksudnya. Salah satu dari itu saling kejar maksudnya. Yatlubu tegese saling kejar apa kulun saben-saben suci min rumah sanging laili lan nahar al akhara ing sing liya. Tolaban hatitan kelawan pengejaran hatitan ingkang cepet. Sarian tegese ingkang cepet. Wasam salan ing srengenge wal qamarolan ing rembulan wan nujumalan pira-pira perbintangan. Lafat as-samsa bin nasbi lan diwaca nasab atfan krana kaatofna ala samawat ing atase lafat samawat. Warraf mubtada'un. Utawi warraf ilan lafat wasam sal qamar diwaca lan rofa. Nak diwaca rofa mubtada'un te dawuh wasamsu dadi mubtada. Berarti macane wasamsu wal qamaru wan nujumu iku musakhkharatum bi amri.
Nak diteksib dados mubtada khobar. Iku musakharatun pira-pira barang sing ditundukno. Nak diwaca nasab musakharatin hale den tundukno kabeh. Mudallalatin tegese hale den tundukno kabeh, diatur kabeh. Utawi den kendhalekno kabeh. Bi amrihi kelawan subhanallah, kelawan keputusane Allah. Bi amrihi kelawan keputusane Allah, bi qudratihi tegese kelan kudrahe Allah. Ala lahul khalq wal amru. Ala ilingo iku lahu tetep kedhe Allah, ala ilingo lahu tetep kedhe Allah al khalqu te penciptaan. Al khalqu te penciptaan jami'an khalis kabehane. Wal amru lan amr. Serasa di mana nih amr ya amr. Al amru lan amr kuluhu ya kabehane amr. Amr urusan utawi ya amr. Tabarakallahu rabbul alamin. Tabaraka maha berkah eta azumat tegese maha agung sapa Allah rabbul alamin kang mengerani sak alam kabeh. Ay malikul alamin tegese kang ngrajani sak alam kabeh. Ud'u rabbakum jalu sira kabeh utawa ibadah sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh. Ud'u donga sira kabeh utawi ibadah sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh taduruan kelawan tadurru kelawan DPDP halun. Etazal lan tekse khale DPDP ngrasa hina maksudnya wa khufyatan lan khale ngrasa samar esiron tekse ngrasa samar. Innahu satamne Allah la yuhibbu rasulun sapa Allah al-mu'tadina ing wong sing ngliwati batas kabeh. Fidua ing dalam donga bitasadduki kelawan banter-banterno swara utawi kelawan memaksakan kehendak tasadduk. Warafi sauti lan bandere swara. Wala tusidulan aja ngrusak sira kabeh fil ardi ing dalem bumi bisirki lan nglakoni kemusyrikan wal ma'asi lan kedurhakaan. Ba'da islahia sawise dan dandanine arep dan bagusnone arep dibak si rusuli kelawan kautuse pira-pira rusul. Wad'uhu khaufa wa tama'a lan donga sira kabeh ing Allah khaufan hale krana wedi. Min ikobi sanging siksane Allah utawi sanging suktune Allah. Wa tama'an lan krana seneng fi rahmati ing dalam rahmati Allah. Inna rahmatallahi satamna rahmati Allah qaribun widat sing parek. Utawi inna rahmatallahi satamna rahmati Allah qaribun ku parek. Parek minal muhsinina sanging wong sing lakoni ihsan, sing lakoni ketaatan. Ayil mutiina tikse sing taat kabeh. Wa tazkiru qaribun utawi mudzakarna lafat qaribun. Lafat qaribun kan mudzakkar padahal mubtadae muannas rahmatallah. Al mukhbari kang den ge khobar apa bi dawuh qaribun an rahmatin sang dawuh rahmat maksude rahmat muannas qaribun kok mudzakkar. Mergo li idhofatiha krana ka idhofahnone lafat rahmat ila wahi maring Allah. Pun kula terangno mulai iki sing ilmu falakiyah riyen terus ayat ini diulang-ulang ya, bahwa Allah menciptakan langit bumi itu dalam masa visitati napa ayam. Ya, kalau tak cerita lugat ya, terus kita sudah tahu semua lah, mulai kita cilik ngaji, sebagai angger kiai, mulang ya cerita bahwa Allah gawe langit bumi dalam masa visitati napa ayam. Ayam itu artinya itu rata-rata wong maknane ya 6 dino. 6 dino, padahal diarani dino itu mulai meletak srengenge nganti surupe napa srengenge. Padahal zaman rongono langit bumi tentu rongono srengenge, ya rongono napa bumi. Lah terus artine 6 dina iku piye? Ane enak ku bodoh ya, iki muni 6 dina ya aman. Bolak-balik bodoh aman. Penting bodoh penting, mari pede. Nah wis kadung roh kaya kula maknani visitati ayam itu saya sering diskusi kalau ketika menentukan satu redaksi terjemah atau tafsir itu kan. Kalau kita yang ahli falak itu ngartekno sitati ayam dalam 6 tahap. 6 tahap itu juga putarannya berapa per tahap itu. Kalau sampean delok Discovery itu umur dunia 1 juta tahun, 200 tahun, 200 juta napa? Tahun versi-versi Discovery atau peneliti-peneliti itu. Kalau ngumuri dunia kan nganti ratusan juta napa? Tahun dengan segala teori sempono Big Bang ono ledakan besar macam-macam. Tapi saya cerita secara akurat, secara bahasa yang akurat. Dan ini enggak terbantahkan. Karena kita kan yang hafal Quran, mereka itu kan hafal 1-2 ayat, jadi enggak punya perbandingan bahasa. Nah ini saya cerita. Ada kata yaum yang kita pasti ijma artinya itu kulahinin.
Ampun salah paham ya. Ada kata yaum yang kita pasti ijma. Saya katakan pasti. Kita pasti ijma kalau artinya itu kulahidin setiap saat. Gini ku tenggene ayat yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yaumin huwa napa fisa. Yas'alu jaluk hu ing Allah sapa man wong sapa wae samawati ka ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Kabeh wong ning langit bumi sapa wae iku butuh ning Allah. Terusane ayat seperti kulla yaumin huwa fi sa'nin. Kulla yaumin ing dalam setiap saat. Huwa te Allah fi sa'nin dalam satu keputusan. Karena keputusan Allah di detik ini beda dengan di detik kemudian beda dengan di sekon kemudian. Kabeh ulama nafsirkan yaumin di ayat itu kulla apa? Khinin setiap saat. Karena Allah bikin keputusan tidak usah nunggu hari. Jadi Allah ora kaya presiden, ora kaya pejabat, misalnya diajukan permohonan akad bisa bikin keputusan Senin karena akad hari libur misalnya. Allah adalah kullu yaumin huwa fisa. Ada yaum yang artinya setara dengan 550 tahun, 50.000 tahun. Misalnya tenggene ayat ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu napa? Khamsina napa? Alfatana. Proses malaikat menuju singgasana aras itu dalam satu hari yang setara dengan 50.000 tahun. Khamsina napa? Alfatana. Berarti sudah dua ayat tentang yaum yang maknanya ekstrim berbeda. Terus ada ayat lagi di juz 21 wa inna yauman 'inda rabbika ka alfi sanatim mimma napa ta'ud. Wa inna yauman nan sak temne sedina 'inda rabbika menurut pangeran sira iku ka alfi sanatin kaya 1000 tahun. Mimma saking hitungan ta'uduna kang ngitung sira kabeh. Sebab itu para pakar-pakar tafsir modern itu mengiyakan teori-teori evolusi alam yang umurnya jutaan tahun. Karena dihitung kalau satu hari sama dengan 1000 tahun, berarti kalau 6 hari ya sama dengan 6.000 apa? Tahun. Itu saja masih di Quran istilahnya ka'al fisanatin, kayak 1000 tahun apa kayak ribuan tahun. Wong didik 1 juta itu sidik, nah didik jutaan. Wah, sudah di masalahnya, 1000 apa 1000-an? 1 juta apa juta? Paling tidak sama tak sing bener putih sing bener ya bodoh, muni 6 dino aman. Nah, itu kan. Sing bener ya apa? Bodoh. Jadi bodoh rahmat, gak usah melok bingung. Penting bodoh itu apa? Penting. Oh itu masalah-masalah yang sampai kiamat itu tidak selesai. Terus begitu menyangkut langit itu apa juga begitu. Samawat ada yang mengatakan pokoknya ya semua berdirgantaraan itu namanya samawat. Semua bentuk mutlakul hawa yang di atas di alam antariksa itu semuanya samawat. Ada yang mengatakan samawat itu makwal malaikat, tempat domisili malaikat. Ars juga begitu. Terus kata sapa samawat juga begitu. Ini kalau cerita ilmiah secara tafsir itu begitu. Sehingga saat Ibnu Abbas itu seorang pakar tafsir yang menangi Kanjeng Nabi. Ditakoki jawabane enak. Ya itu tadi resiko karena Ibnu Abbas wong pinter dadane bingung bareng. Mergo dene wong pinter. Ditakoki dina niku apa gawe langit bumi dimulai dinten apa? Ya nak jarene Kanjeng Nabi jare riwayat dimulai dina Ahad. Dina Ahad bare akhire asar dina Jumat. Berarti bener wong Yahudi ta Ibnu Abbas setu pengiran cuti. Mulane Yahudi nak setu prei hari Sabat. Mergo ning gone hadis-hadis Allah iku kerja mulai dina Ahad. Bare akhir dina Jumat. Berarti setu napa? Cuti. Mulane cara Yahudi pangeran itu setu keselen. Paham nggih? Keselen lereng. Mulane diarani hari Sabat, hari libur. Paham nggih? Mulane sampai ning gone Quran pangeran ngendikan walaqad khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma masana napa? Milhub wa ma masana milhub dan saya tidak pernah capek. Wa ma masalan orang gepok nak ing kita apa menduhubin apa kecapean. Go orang Yahudi setu leren bukti napa? Kesel ngiran capek.
Lah terus dari Ibnu Abbas ketika dikejar lagi, kalau 7 hari itu 6 hari ya, 6 hari kan, berarti Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Berarti kalau hari 7 kan berarti Setu napa? Cuti kan, leren. Orang Yahudi hari Sabat hari napa? Cuti. Ke pangeran dhewe cuti. Orang Yahudi milih prai napa? Setu. Bon. Terus ditanya lagi Ibnu Abbas. Lah itu tentang ayat wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Ya hadza yaumun akhir. Iku ya ana yaum sing artine ra ngono iku. Ketika ditakoki meneh, ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin fi napa? Fi yaumin kana miqdaru 50 napa? Alfasana. Ya hadza yaumun akhir. Itu ya hari yang berbeda lagi. Ketika ditanya lagi, lah anakku layaumin huwa pisan. Dia itu jawab, kulahinin. Itu setiap saat. Ini kalau cerita ilmiah. Artinya saat, kalau kan nanti ngaji teng mriki cerita. Kalau saat itu tidak ada matahari, tidak ada rembulan, harusnya tidak ada hari. Kemudian kenapa hari hanya 7? Nah, sebab itu Kanjeng Nabi kalau nanti ngaji teng mriki cerita, Kanjeng Nabi ku bangga. Sumring bangga. Nah, umatnya ora paham, nek sira ngalim ora roh. Nabi ku bangga. Aku iki satu-satunya nabi sing roh dina Jumat. Aku beja-bejane nabi, mergo sing nemu dina Jumat. Ya ora sampean kan nemu dina Jumat kok bangga gerbar Kamis ora napa? Jumat. Repot kena bodho iku repot. Nemu dina Jumat kok bangga gerbar Kamis mesti napa? Jumat. Itu gale cara sampean poso pokoknya agar siji Ramadan ya poso. Penak wis suwe nek siji Ramadan dikawiti poso Ramadan. Jajal takon ahli falak, nentokno tanggal 1 sak penggawe. Ya, nentokno ijtimae jam piro? Ijtimae wis 2 derajat tak derajat setengah. Nah, perlu istiqmalu Saban tau. Nah, jadi kayak bodoh kan enak. Pokoknya poso dimulai tanggal 1 Ramadan, badane 1 Syawal. Wah, apa gitu apa? Ya bento, mulane enak dadi kiai. Nek ora ngalim tenan tok bento, ben aman. Dadi poso itu dimulai tanggal 1 Ramadan, ditutup 1 Syawal. Jajal takon ahli falak, nek ora ngelu, entokno tanggal 1. Duwe tong terus iki taune kabisah tabasito. Berdihitung meneh iki istiqmalu Saban apa ora perlu istiqmalu Saban. Wis istiqma. Lah ya nek istiqma iku imkan berru'yah apa imkan bil fi'li. Pusing kan? Wah, kira debat. Lah karena perdebatan itu terjadi penanggalan sing selisihnya banyak. Gini ku cara ilmu falak ditoleransi oleh ahli fikih. Yaumul itu boleh beda sampai 4 hari. Kalau nanti ngaji ini cerita. Yaumul itu mungkin beda tuh sampai pinten 4 hari. Dan itu bangsa paling bejo bangsa Indonesia. Sing ngalami itu nganten pin pantang pinten 4 hari. Mulai aliran An-Nadir sampai NU Jawa Timur, terus negara, terus terakhir Jambi atau Rekau Jombang. Kalau itu apal presiden. Jadi sampai 4 apa? Itu memang mungkin. Secara teori falak itu mungkin. Artinya mungkin begini, coba sampean ben ngerti, nek nemu dina Jumat itu aneh. Ben kali-kali ilmiah, ora klunak-klunak. Bulan itu kan duwe resiko istitar fi yaumaini. Jadi ketika tanggal 28, nggih. Mana Zirul Qamar itu hanya 28 buruj. Berarti potensi istitar tidak kelihatan sama sekali itu 2 hari. Sampai ndak pakarlah tak warai sampean. Pak wari dasar-dasar yang mudah. Walhasil bulan itu istitar 2 hari. 28 itu mulai istitar total, kemudian 29. 29 pas istitar itu potensi istima. Kalau potensi istima kemudian 1 derajat atau 2 derajat, itu berpotensi menjadi tanggal 1. Sehingga tanggal 29 adalah benar-benar akhir bulan. Karena dalam bulan Komariah mungkin bulan Mu'tongoli. Berarti benar-benar masuk tanggal 1. Ada kemungkinan istitar bener-bener rong dino, berarti 29 rong tanggal, 30 ya rong tanggal, bener-bener istiqmal. Jadi istiqmal ya sudah, berarti tinggal sampai 30. Nah, saya ini pertanyaannya, kalau dalam tanggal Saban sudah khilaf, sing sitok darani 29, sitok darani 30. Khilaf itu berlanjut sampai Ramadan, berarti loro ping loro. Mergo ning gone Saban wis mangan sedina beda. Ning Ramadan ya mangan sedina beda, ora dadi loro. Lah nek istitare ping 7 ora dadi 4. Lan kula sering riyen zaman kula tesih purun musyawarah ditakoki.
Lho ngeten lho Gus. Nak dawe Nabi kan sumu li ru'yati wa afdiru li ru'yati. Fa in humma alaikum fa akmilu iddata saban salasina napa? Ya. Kowe iku poso krana delok hilal. Lah anak kowe mamang hilal Ramadan, Saban kon istiqmal salasina napa? Ya. Ben aman mesti Ramadan, Saban kon nyempurnakno salasina. Ya. Lah saiki pertanyaane lak kowe wong bodho langsung ngandel. Ya nak ngono Saban disempurnakno 30. Lho urusane 30 dinane Saban, nak Ki Fuad wis nanggali dina Ahad iku saiki tanggal 30. Lah Ki Mustofa zaman nanggali Saban tanggal 1 niku Senin. Paham sih kalau maksudnya? Istiqmalu Saban 30 iso beda meneh wong ahli falak sing sitok nanggali 1 Ahad, sing sitok nanggali 1 Senin. Berarti istiqmalu Saban kan iso mundur iso maju kan? Nggih mboten. Akhirnya lho versiku wis istiqmal. Versiku tuh. Berarti nak khilafe mulai Saban, berarti harus terpaut rong dino. Lah nek saiki mulai Rejab. Wis khilafe mulai Saban mulai Rejab nutupe beda. Misalnya Ki Fuad nutup Saban 30 dino, cara falake Mustofa mau ditutup 29 dino. Lah engko nutupe Ramadan iki sing 29 ta sing 30. Jadi sing sitok darane 30, sing sitok darane 29. Tanggale beda-beda, sangka pertamane wis beda. Sehingga ana kemungkinan cara fikih ditoleransi perbedaan itu sampai 4 hari. Ditoleransi artinya tidak mesti bener loh, mesti orang yang salah ya, tetap orang yang salah. Lah konangannya salah, akurat salah ke salah ya kok konangan. Ternyata pas tanggal 3 Syawal, kok bulan wis gede tenan, berarti keliru sing kemajon. Nah itu kan iso dititeni. Lah anak wis tanggal 5 kejek cilik, berarti ya keliru sing kemunduran. Nah itu kan iso dihitung. Lah saiki pertanyaannya kemudian kenapa Rasulullah bangga menemukan dino Jumat lah iya terus Ahad yang saat diciptakan Allah itu Ahad yang mana? Sabtu sing jare apa wis leren gawe itu Sabtu yang mana? Dihitung meneh pakar-pakar sejarah. Nah, kowe mulane atok ra roh dadi ora bingung. Dihitung geografis nganggo teori urdul balad, ora ilmu hisab urdul balad. Kan iso dihitung. Mekah itu tepaan diliwati Khotul Istiwa. Indonesia ya tepaan diliwati Khotul Istiwa. Sehingga beja-bejane wong Islam itu termasuk Indonesia. Mergo nak ngaji hadis tentang waktu zuhri ya padha, waktu asri ya padha, waktu maghrib ya padha. Nggih to nggih, misale Kanjeng Nabi ngendikan waktu maghrib ku piye? Idza gharabati samsu. Waktu subuh enteke piye? Ya idza talaatis samsu. Lah waktu zuhur ku piye? Ya khina tamilu samsu nak srengenge wis condong ngulon. Tepat, mergo daerah yang dilalui Katulistiwa tentu ngitung hari itu gampang rino 12 jam, terpaut hanya menit, bengi 12 jam, paling terpaut hanya menit. Lah saiki iki kowe nak manggon ning Inggris atau ning Belanda. Kadang rinane nganti 14 jam. Luwih ekstrim meneh ki misale manggon kutub. Ora tau ana rino. Piye oleh ngekeki waktu subuh be zuhur? Abe maghrib. Mulane bodho penting. Akhirnya ngaji takhir ora tau janggal. Mergo romo Indonesia. Nah, ini bolak-balik bodho penting. Jadi itu Kak. Orang kutub tentu ra iso mbok fikih. Waktu dhuhur iku khina tazihu samsu. Kok tazihu cek tamilu. Samsu ora ono kok ono tawilu. Khina tolaati samsu. Wong tolaati samsu itu tolaate ya ora ono, samsune ya ora ono. Anane salju. Mbok tolak apa-apaan nih. Wah, akhirnya dipikir secara geografis ya Nabi itu di Mekah. Berarti ketika ngendikan dino itu dengan terminologi nak dino itu arbaatun wa isruna sa'atan, arbaun wa isruna sa'atan itu 24 jam dengan kondisi daerah yang dilalui Khotul Istiwa. Lah bagaimana qadrul ayyam yang tidak dilalui Khotul Istiwa, kayak kutub utara, kutub selatan. Makanya saya kalau dalam sidang redaksi pakar-pakar tafsir saya bilang, kalau begitu gimana? Ya paling aman visitasi ayam ing dalam 6 masa. Sama mesti amannya buat masa artinya tahap
Mbok jutaan tahun kok discovery, mbok hari wawa alam. Yang penting kan pilihan-pilihan bahasa dari tahu. Dan oke ngarteni dino kan dari tidak tahu. Pokoknya visitasi ayamnya yang dalam